wabarakatuh. Kita saking kelompok setunggal badhe nyuguhake drama wayang kanthi irah-irahan swara wanita ing madayaning peperangan. Nadyan perang gedhe ing Kurukshetra wis meh teka. Nanging ing walik senjata ana swara sing aran krungu, swara wanita. Dheweke ora mung bojone, ibune utawa adine. Dheweke duwe lara lan pangarep-arep. Sureh nusuk ing kumpulan kuwi, para wanita Pandhawa padha kumpul. Nanging Sri Kanding mangadeg dhewe, gelisah. Ora iso meneng, Bu. Panahku kangen melebur demi keadilan. Loro orang mau liwat senjata nak, kata liwat tembung alus. Alus, aku tahu diisin-isin ning kraton. Kita duwe suara. Yen Arjuna perang demi Dharma, aku pilih tentrem. Nalika ing istana Kurawa, Banawati lagi golek jati diri. Napa luwih milih meneng senajan ati kuwi ngoyak-ngoyak. Aku bojone Duryodhana, nanging aku kepincut Pandhawa. Apa aku salah? Kebenaran ora ana garis keturunan, kebenaran kudu dipilih. Apa aku kudu meneng amarga katresnan? Katresnan sejati nonton marang Dharma, ora meneng. Wengi kuwi, para wanita Pandhawa rapat meneng-meneng. Dheweke ora pengen dadi penonton sing meneng ae. Ayo kita ngomongake urip, ora senjata. Aja nganti uwong-uwong nentokake dhewe. Kabeh pada nandang utamane para ibune. Aku wis kelangan banget. Aku ora pengen anak-anak gede ing sawo gede. Wis wayahe awak dhewe marakake. Tapi apa wong gelem ngrungokne? Kudu iki padha bodho. Tanpa dikarepake, Banawati teka. Ati kuwi ora iso melumpat maneh. Lara donya padha teka. Raka, Larasati, kowe ngapa nang kene? Suara wanita dudu bayangan, kita nyoto. Nanging aku bagian saka istana perang. Malah kuwi alasane kowe kudu ngomong. Luk tuwunan, kelangan lan wedi ngraketake dheweke. Tembung sing biyen meneng saiki dadi pangarep-arep. Aku ora pengen ana wong wadon nangis kelangan anake maneh. Tengingat ojo bali, ora ana gede maneh. Suara kita mengalit nang bareng-bareng iso gaung. Nalika esuk perang arep kelakon, swara dheweke gaung. Senajan ora kabeh rungokake, dheweke wis ngomong, lan kuwi cukup kanggo ngganti dunya. कथा संग्राम की विश्व के कल्याण की धर्म अधर्म आदि अनंत सत्य असत्य कलेश कलंक स्वार्थ की कथा परमार्थ की शक्ति है भक्ति है जन्मों की मुक्ति है जीवन का ये सब
ngrungokno kita. Kita ora pengen dendam dadi warisan. Kita kepengin dunya diwarisake kanggo urip. Aku ana ing kene, ana ing pihak swara ati. Pilih tentrem, pilih urip. Kita ora meneng maneh. Swara wanita udu bisikan. Aku ora pengen ana wong wadon nangis kelangan. Sander. Wadi iya hade kabeh kon iku. Ya boleh. Ada apa? Ada apa, Bu? Ada iku gitu. Ada. Kau ngalih sih. Wis dah. Nyuguhake wayang irah sing irah. Ngapa sih? Baterai lemah lho. Mboten apa-apa wis. Kurang mati gak apa-apa. Kita badhe nyuguhake video. kok video sih? Coba sambarean. Kanthi irah-irahan swara wanita ing madayaning peperangan. Selamat menonton. Selamat. Nalika esuk perang arep kelakon, swara dheweke gaung. Senajan ora ana sing kita ora meneng maneh. Swara wanita udu bisikan. Kita saking kelompok setunggal badhe nyuguhake video Drama wayang. badhe nyuguhake drama wayang irah-irahan Kanthi kanthi irah-irahan. drama wayang kan. Ngarep. Dina iki aku ana ing pihak swara. Wis rikane ngono berupa tenan. Kita ora pengen dendam dadi warisan. Kunti. Sapa Kunti? Aku. Kunti.